tes kulit bawang putih, Lur. Nyoba dipakani kulit bawang putih lur iki. Wis beberapa ya wis gelem tapi nyamik-nyamik ini lho. Iki gelem, yo gelem. Gelem tapi ora games. Lagi awalan biasa. Malah iki ora patek payu nek kene ra patek doyan. Kene mau lho games sih rontok. Bi. Bi. Ini lagi pertama kali nggowo kulit bawang putih. Iki kudune niki sesuk diulangi meneh. Biasane engko lagi doyan. Nek pertama ya isih ora patek games. Tapi iki ono sing games pisan lho. Cerup. Iki yo. Daun bawang kan kayak herbal lah cara iki. Iso nambani sithik-sithik barang. Ono angete barang, gurih-gurihe barang ya. Seharusnya seneng iki wedhuse. Games seharusnya. Wih. Iki mulai dicicip-cicip.